Jadi dalam satu kalimat pendek itu ada dua subjek. Pertama Allah, kedua kita. Kita kawin sama Allah. Kita nikah sama Allah dalam satu kemesraan, satu kalimat pendek. Apa angele nek aku ayat-ayat oke banget ning nggo ngopo nek ki ora gelem mikir. Wong aku iki wingi Isra Mi'raj. Isra Mi'raj itu ngene wis, ngene aku eksperimen siji ya. Sebab Karang Taruna meneh tak takoni ben iki cah nom sing harapan masa depan. Dek, saya tanya ya, mikrofonnya coba, mikrofonnya. Dikasih. Ayo toh. Ayo orang nyanyi toh. Ayo sing jantan, sip. Sing patriot, orang kaya dilamar wae. Ayo. Apal Al-Ikhlas. Insyaallah. Coba kalimat pertama. Qul huwallahu ahad. Oke. Artinya masa ora iso? Ya kudune gampang banget toh, mesti iso toh ya. Qul huwallahu ahad. Katakanlah bahwa Allah itu satu. Oke, sak kuwi wae. Kowe ora perlu nyinaoni Quran kabeh tur ora ana gunane nek kowe sak kalimat pendek iki kowe ora ngerti juntrunge. Kul itu katakanlah. Sopo sing ngomong kul kuwi sapa? Kul ki katakanlah merintah. Sopo sing merintah? Allah. Sing diperintah? Manusia. Oke. Terus kul Allah subjeknya. Iya. Oke. Huwallahu ahad sing ngomong sapa? Allah. Allah ngomong. Kita manusia. Manusia. Jadi dalam satu kalimat pendek itu ada dua subjek. Pertama Allah, kedua kita. Kita kawin sama Allah. Kita nikah sama Allah dalam satu kemesraan, satu kalimat pendek. Kul. Allah dhewe ngomong Allahu Samad ora? Iya. Kok iya? Ayo. Masa Allah dhewe ngarani Allahu Samad? Masa ngono? Sing ngomong Allahu Samad ki sapa? Kita. Kita. Allah ngongkon kowe ngomong Allahu As-Samad. Allahu Ahad, Allahu Samad. Lam yalid walam itu yang ngomong manusia. Tapi Tuhan mengajarimu ngomong itu, menyatakan itu, mensyahadati itu. Tapi kalimat Tuhan sebagai subjek cuma satu tok, kul tok. Subjeknya Allah. Kan bahasa Indonesia kita Budi memukul anjing. Subjeknya siapa? Di. Objeknya? Anjing. Anjing. Predikatnya? Memukul. Kan gitu. Kudu jelas loh ya. Oke. Kul Allah subjeknya. Huwallahu ahad subjeknya? Kita. Manusia. Manusia gitu ya. Oke. Ya. Manusia. Oke. Nek kowe ngomong Allahu Samad, itu kowe depan karo Allah apa Gusti Allah mbuning ndi? Berhadapan. Berhadapan tenan. Nek aku ngomong Pak Dukuh kae ampuh tenan nih Pak cara Jawane. Kuwi aku depan apa ngerasani? Ngerasani. Allahu Ahad kuwi ngerasani apa depan? Ngerasani. Jadi Allah pihak ketiga, betul enggak? Iya. Nek karena disebut dia itu tunggal, dia tempat bergantung, dia tidak diperanakkan, dia tidak memperanakkan, dan dia tidak seperti apapun. Tan kinoyo ngopo, lam ya apa, walam yakullahu kufuwan ahad. Itu kita ngerasani dalam tanda petik memperbincangkan Allah. Itu kita. Meskipun kalimatnya diurui oleh Allah. Nah, jadi ketika kita ngomong kul Allahu ahad itu Allah di hadapan kita atau di sana? Di sana. Di sana. Ning nek kowe salat, kuwi Gusti Allah ning ngarepmu apa ning mburimu apa ning kiwa tengenmu? Berhadapan. Berhadapan. Nek kowe ning sekolah, ning pasar, ning kantor kelurahan, ning kantor Karang Taruna, kowe di depan karo Allah atau Allah mengelilingimu, meliputimu? Meliputimu. Jadi tolong disadari betapa mesranya kita dengan Allah. Kadang-kadang di depan,
Kadang-kadang ning kiwa tengene ning kowe lak selalu nyebut Allah ning kono. Rumang sama ning dhuwur wit klapa ngono piye Gusti Allah. Ngene kan gitu. Jadi teman sekalian, kowe maca Quran sithik wis ayat kuwi asiknya luar biasa. Kuwi sing Allah ngomong mung siji kul kuwi tok lho. Liyane kowe sing ngomong. Kuwi nek ibarat drama upamane ya, iki Allah, kowe manusia. Kul. Kowe manusia, kowe Allah ya, upamane ya. Kul. Wallahu ahad. Didekatkan, suaranya dikeraskan. Itu gunanya mikrofon. Oke. Kul. Wallahu ahad. Nah, dua orang toh, dua pihak toh. Dan di setiap ayat Tuhan bekerja sama dengan kita. Nek kuwi didramake kayak pembacaan puisi. Semua ayat itu ganti-ganti. Kadang-kadang Allah pihak pertama, kadang-kadang Allah pihak kedua, kadang-kadang Allah pihak ketiga. Isra Mi'raj, ana sing hafal ora di antara Karang Taruna? Budi masuk ndak hafal, Bud. Siapa? Dani. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ayo hafal. Subhanalladzi asra bi 'abdihi laila. Subhanalladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu was-sami'ul basir. Coba kan nanti di rumah itu Gusti Allah pencolotan. Coba subhanalladzi maha suci Allah yang memperjalankan hambanya. Sing ngomong sapa? Kowe ta? Maha suci Allah, manusia yang ngomong. Ya, terus subhanalladzi asra bi abdillah minal dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa alladzi barakna haulahu yang kami berkahi sekelilingnya. Sapa sing ngomong? Tuh, Allah loh, tiba-tiba sak kalimat loh kuwi. Orang nganggo titik loh. Jadi Allah itu serawung karo kowe pol-polan. Kok kowe ora tau nyopo? Kowe mung njaluk tok karo nuntut tok. Berdoa itu dari kata da'a yad'u dakwatan atau duaan. Artinya apa? Anak adauka, aku nyeluk kowe. Jadi anak adauka, aku berdoa kepadamu, artinya aku menyeluk apa? Memanggilmu. Cuman karena Allah mosok kok timbali. Allah sing nimbali kowe. Dadi nek nang Allah menyapa. Ya Allah, I love you. Ya Allah, ana uhibbuka. Ya Allah, ana abduka, ana khalifatuka, gitu ya. Ngerti maksud saya? Nomor satu kalau berdekatan sama Allah habis sholat itu nomor siji atine ojo njaluk sik to. Sopon sik ya Allah. Matur nuwun sanget pun saestu pun, sumpah pun kula gitu ya. Disapa sik. Kira-kira Gusti Allah ngerti ora sing kok butuhke, Mas? Ngerti to? Angger kowe sregep nyopo, Gusti Allah dimurah ora karo kowe. Sekarang kalau ada orang desa sini anak muda sering ketemu Pak Kepala Dukuh. Siji angger ketemu njaluk rokok. Ketemu njaluk rokok. Ketemu njaluk tukok rujak. Sijine ora nyun sewu Pak, ngono wis. Sehat toh gitu. Pak Dukuh sayang luwe sayang nang sing njaluk rokok rujak kuwi apa sing nyopo? Dadi kowe pengen disayang Allah ora? Sopon sing akeh. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah. Ngono ya. Ora njaluk iki Gusti Allah ngerti rumangsamu kira krungu apa piye. Ngerti tenan, bahkan dia lebih mengerti kebutuhanmu dibanding kamu sendiri. Jadi yang penting menyapa Allah. Berdoa itu artinya nomor satu menyapa Allah, baru meminta. Kalau meminta bahasa Arabnya itu bukan doa. Ana atlub, aku njaluk. Jadi kalau berdoa ana atlub itu artinya aku menyapa. Sebenarnya intinya seperti itu, jelas ya? Oke. Jadi sekarang Anda tahu pengajian ini
untuk supaya ayat itu urip ning awakmu dengan lepetan barang ngono ki mau. Nek ora nganggo ngene-ngene iki ya ora kelakon mergo ora kanthi laku kan begitu. Jelas ya teman sekalian ya. Saya mohon maaf ya. Memang begitu metode saya begitu. Apalagi saya juga nggak pernah ngaku pengajian. Sing ning Korea kae dinesoni karo wong. Pengajian kok nyanyi-nyanyi leto. Lho niku senes pengajian Mbak sampean lihat tuh backdropnya tulisannya ngopi bareng. Sing ngarani pengajian, Ustadz kok kiai kok kayak gitu. Niku senes kiai niku Cak Nun. Dadi wong ki ndase ngelu mergo pikirane dhewe, ngaran-ngarani dhewe, mangkel-mangkel dhewe, ngelu-ngelu dhewe. Wong niku ngoten niku. Mulane ayo ndolek sing qot'i. Sing qot'i artine sing tenanan ki piye lho, wong jelas ki ngaji bareng kok. Apa sinau bareng berarti awake dhewe belajar. Quran kita sebut jangan khawatir, itu memang pedomannya, tetapi tidak harus saya omongkan supaya Anda kanthi laku itu dilaksanakan benar-benar gitu ya. Oke. Mulane ibu-ibu, bapak-bapak, nek ketemu wit-witan, dhisik endi menungso karo wit-witan digawe karo Gusti Allah. Ayo saiki didoleki dulur tuwane. Jenengan karo asu dhisik endi? Sadurunge ana menungso wis ana asu durung. Dadi rasa ngenyek-ngenyek asu. Kalau ada orang bilang gue berarti dijunjung sebagai kakak tua, betul enggak? Kewan kale banyu tua ndi? Tua banyu. Jadi alam duluan, sebelum alam sudah ada malaikat, jin, iblis, sebelum itu ada Nur Muhammad. Nah, bar ono alam kewan lagi nggawe menungso. Jadi menungso iki mbuncit po mbarep. Lah kok sing paling adigang-adigung adiguna kok malah sing buncit iki? Kudune kowe ketemu Kang Mas nyuwun sewu gitu ya. Bener ra kuwi? Kowe ketemu wit-witan, mulane wong Jawa iki kabeh diparapi. Kae wit-witan kae aja diuyui, nggih mboten? Ayo sapa sing biasa nguyungin wit-witan? Mergo kuwi Kang Masmu. Kang Masmu, itu kakakmu. Kakak itu tidak hanya hubungan darah, tapi duluannya ketika Allah menciptakan. Itu ya. Iki lagi kuwi. Saiki contoh yang paling mendalam lagi. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Jari Allah di Al-Qur'an, wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Nek Jawa piye? Wong Jawa wis ngerti kuwi rung, sadurunge ana Quran. Wis ngerti durung? Bahwa wong ki nek gawe apik ya ngunduh apik, nek gawe elek ngunduh elek. Apa jenenge cara Jawane? Ngunduh woing pakarti. Upama ora ana Al-Qur'an, wong Jawa insyaallah mlebu swarga. Hanya dengan hatinya dan pikirannya. Masalahnya ning kono kudu gawe tiket. Tiket iku distempel Islam, ngoten niku lho. Nggih. Sadurunge ana salat 5 waktu kowe wis ngabekti nang Gusti Allah durung? Masjid mulaine iki ana masjid ki zaman apa? Ora ning dunya. Ayo mbak aktivis Karang Taruna. Masjid itu kan tempat ibadahnya orang Islam, ya Dek ya. Saya tanya Karang Taruna. Berarti masjid itu pertama didirikan oleh Nabi siapa? Dipakai mikrofonnya, kalau enggak digadekan. Ayo Nabi siapa? Nabi Muhammad. Bener. Zaman Nabi Musa belum ada? Sepertinya sudah, Pak. Sudah? Bener. Jadi Nabi Musa sering jumuan. Wis ana jumuan durung? Belum. Nih, masjid tapi ada. Sepertinya ada. Kok sepertinya ndak? Nek sepertinya iki lah kok koyoke kowe wedok ning bol lanang ae nek sepertinya ora cetha.
Ojo sepertinya, ya apa ora? Coba baca surat Al-Kahfi di mana Allah memerintahkan untuk mendirikan masjid di atas bukit atau gunung. Padahal Ashabul Kahfi itu kisah jauh sebelum Nabi Muhammad ada, yaitu antara Nabi Musa ke Nabi Isa. Jadi masjid sudah ada sejak dahulu kala. Gitu loh. Dan lain-lain. Mulane wong Islam saiki iki kudu sinau. Nabi Muhammad umur selawe tahu sembahyang ora? Bu. Nabi Muhammad mulai sembahyang umur piro? Ane orang ngerti kabeh iki njur piye? Kowe nek mangan sego kan kudu ngerti nek kuwi sego. Ane bul kapur barus. Kan kalau kita makan harus ngerti, oh iki sego tenan, ayo dipangan kan gitu. Salat yang ngono, kudu ngerti salat ki apa, penting apa ora lagi salat. Selawatan yang ngono, kudu ngerti selawatan iki piye, ngopo, maka kita berselawat. Bapak ini jelas kuwi ibu lagi. Orang njur waton wae ana sapa ngono njur di apa? Di apa dipupuk nganggo anu kae. Bayi kae diturukke terus nganggo wedak kae. Oh ditaleki. Ditaleki. Ya Bu ya. Sekali lagi saya tanya, Mas-mas ya. Rasulullah waktu umur 25 tahun sudah sholat 5 waktu atau belum? Apakah berarti Anda nek belum masih umur 25 terus entuk ora sholat? Jadi Kanjeng Nabi sholat 5 waktu berapa? Bar Isra Mi'raj yang kemarin kita peringati. Berarti dari umur 1 tahun sampai umur 40 tahun. Bahkan Isra Mi'raj itu umur berapa Kanjeng Nabi? Bahkan 40, bahkan sudah 53 tahun. Dadi nek kowe umur 30 tahun isin duwe wektu ora salat 23 tahun. Penak tenan ke. Penak tenan ke. Kowe Jumuan liwat wae rasa mlebu. Kowe ora Jumuan isih 23 tahun aku. Ngono, nek arep nganggo pikiran pekok yang ngono kuwi ya. Ya. Jadi kita sithik-sithik kudu ngerti nggih Bu nggih. Orang perlu ngerti kabeh. Ngene, ana wong papat siji ngerti sedikit tentang sedikit hal. Berapa bahasa Indonesia Ibu ya? Mengerti atau tahu aja, tahu sedikit tentang sedikit hal. Ngertine ya ming petan ngliwet gawe kopi gitu. Sidik tur ya ngertine sidik. Kopine ya ora enak-enak banget. Sosok kelegen nek mangkal karo bojone kayak garam karo didoni gitu. Ngalami mboten Pak? Orang ngerti didoni kuwi kadang-kadang. Tahu sedikit tentang sedikit hal. Udah sampean pilih di antara 4. Nomor 2, tahu sedikit tentang banyak hal. Pertanian yo ngerti, dagang ngerti, agama yo ngerti, sidik-sidik. Jadi tahu sedikit tentang sedikit hal. 2, tahu sedikit tentang banyak hal. Nomor 3, tahu banyak tentang sedikit hal. Kae nek wis nggon mancing ngerti tenan kae. Nek nggon nyayang bojo ora ngerti kae. Nah, orang yang tahu banyak tentang sedikit hal. Kalau mau jadi insan yang sempurna, mau menjadi menungso kaya sing Allah menciptakan, nek iso berusaha terus ngerti banyak tentang banyak hal. Kudu gelem kurban, kudu gelem salat, kudu gelem apik karo wong, duwite ora dipangan dhewe. Nek perlu tangga-tangga diewangi. Isu-isu keliling desa. Sapa sing arep tak umbahke kene klambine ngoten. Pokoke diewangi kabeh ngoten Bu nggih. Jer basuki mawa ya setiap motor ada knalpotnya kan gitu kan? Nggih mboten? Nek kowe mangan mesti ora ana mangan orang, ora ana motor orang nggo kenal pot. Itu jer basuki mawa biyo ada ongkosnya, tidak ada yang gratis. Ongkosnya tidak harus uang tapi perjuangan. Satu lagi yang dari sini belum. Dari Jawa. Apa?
Sopo gawe jobane Pak Dukuh maringi sing ampuh tenan saking Jawa Pak Dukuh. Nyun sewu Pak Dukuh. Karena beliau ini kalau orang Jawa itu semua ahli filsafat, siapa saja itu dikagumi seluruh dunia. Bahwa wong Jawa mbok tukang tambal ban, ambok wong nyurung kuli pasar kuwi duwe filsafat hidup. Itu orang Jawa. Itu beneran. Orang sekolah filsafat hidupnya matang, itu orang Jawa. Pak Dukuh nyuwun setunggal malih Pak Dukuh. Kesandunging tawang, kesandunging rata, kebentusin tawang. Ya, rasanya. Sekalian Pak Dukuh, sekalian dijelaskan. Nah, niki sing kula ya ora patek dong. Oh, mesti dong. Terus, ngangge cara Jawi mawon, nggih. Intinipun kita sebagai menungso supados ngatos-atos sedaya samukawisipun mekaten Mbah Nun. Napa sekali lagi? Kebentu sing awang-awang kesandunge rata. Kirang langkung mbok beli mekaten Janon. Coba nek aku orang Yojo kan krungu ora tahu. Nggih. Makanya Terus, saya ditakdirkan dalam kerja. hidup ini perlu kehati-hatian. Semua bisa terjadi. Hal yang di luar dugaan bisa terjadi. Hidup kita harus selalu mendekatkan diri kepada yang kuasa. Kurang lebih demikian. Tepuk tangan untuk beliau. Jadi malam hari ini karena kita merti dusun, ilmu utamanya adalah masa depan anak-anak now ini harus dirintis sejak sekarang dengan mulai belajar kepada mbah-mbahnya, kepada apa? Bukan warisan, kepada kawruh-kawruh dan nek perilaku niku cara Jawane pripun? Tindak tanduk, pokoknya belajar nang mbah-mbah. Kalau kita tidak belajar ke belakang, kita akan menjadi bangsa jajahan terus menerus. Bapak, aku tak kondo sithik wae ya. Aja rumangsamu saiki iki wis merdeka. Njajah wong ki ora mung ditodong nganggo pisau karo bedil. Dipengaruhi pikiran iki ya iso kejajah nggih mboten. Kaya cah wedok digendam. Cah wedok ayu kok tukokke ya jopil koplo lah apa-apa. Ditraktir itu juga bisa menjadi penjajahan kalau tidak hati-hati, kalau berniat buruk. Jadi sekarang ini kita juga tetap dijajah. Gue tak kandani ya, upamane Syria iki wis beres, Indonesia akan lebih parah keadaannya. Dilalah Syria iki bertahan, ya. Jadi gue tak kandani. Pertama yang dipecah oleh koalisi internasional adalah Uni Soviet, pecah-pecah, iso dipecah melalui Gorbachev. Barkui Balkan menjadi Serbia sama Bosnia, Montenegro. Kemudian ada yang namanya penjajahan lagi untuk merampok minyak, untuk merampok kekayaan alam di negara itu, yaitu Arab Spring, dimulai dari Afghanistan, ya, terus di Irak nganti dipateni presidennya, barkui Libya, Mesir, dan akhirnya Syria. Sing cilik-cilik kaya Yaman ya disikat. Kalau Indonesia tidak akan diserbu dengan bedil dan rudal. Mergo wong Indonesia kuwi bonek kabeh. Tentara Amerika ora wani nek gelut musuh cah Indonesia. Apa meneh ora cetha penggaweane, dijak gelut mesti seneng banget. Jadi mereka kesini orang nganggo senjata lenjajah ning ngakali kowe. Ngatur undang-undangmu dirubah ben kono gampang le nyolong. Udah pelajari kalau tidak percaya. Itu sudah UUD 45 sudah dirubah sedemikian rupa tahun 2002 sehingga lancar penjajahannya. Perda diatur, peraturan menteri diatur. Langkahnya presiden diatur oleh mereka. Bahkan penjajah kita sekarang itu double-double. Ibarat kita itu janda giliran.
Gue bengi wae ya aku tak awan guys, yo gonta-gantilah gitu. Itu. Kita sedang dijajah, tolong Anda tahu itu. Makanya di dalam Ma'iyahan nomor 1 adalah belajarlah berdaulat dan mandiri dengan dirimu sendiri, supaya pada suatu hari kalau kamu berkumpul orang-orang yang berdaulat dan mandiri, kamu bisa memandirikan Republik Indonesia, kamu bisa membuat kebangkitan dan kedaulatan kembali Republik Indonesia. Itu sebabnya saya keliling kemana-mana. Aku orang ngajak kowe berontak. Mergo rakyat Indonesia ini kuat banget. Jadi nek rakyatnya kuat, biasanya pemerintah lemah. Nek pemerintah kuat, rakyatnya lemah. Kaya Amerika pemerintah kuat, rakyatnya lemah. Lemah piye maksudnya? Ora wani mlaku dhewe. Orang di penggawean disubsidi. Gimana? Ning dalan berlindung pada polisi, nek kowe berlindung nang sapa kowe? Arep dikeliti, arep dibegal, arep diapusi wong, sapa sing nglindungi kowe? Ya, kowe njaluk pelindungannya nang dhuwur banget ke Allah Subhanahu wa taala. Jadi bangsa Indonesia itu sakti. Rakyat Indonesia itu tangguh luar biasa mergo golek pangan dhewe-dhewe ya toh. Melindungi dirinya dengan dirinya sendiri, tidak dilindungi siapa-siapa. Pak polisi melindungi, tapi ada beberapa polisi yang malah mengancam sampean. Tidak semuanya ya, tetapi negara belum menjadi pelindung. Aparat negara bisa menjadi pengancam. Maka saya senang ke desa-desa untuk meyakinkan bahwa nek desa, dusun, kecamatan insya Allah melindungi rakyatnya. Ngono lho, aku memastikan kuwi. Ning nek wis mulai dhuwur kabupaten, provinsi apa meneh dhuwur dhewe ning Jakarta kono, kuwi ora tau mikir kowe le. Ora tau ana ning atine kowe iki. Kae sing digoleki badi, sing digoleki aku entuk apa? Aku dadi menteri meneh apa ora? Aku dadi presiden meneh apa ora? Royokan kuwi kabeh. Kowe ora dipikir. Dulu ada kanan kiri. Nyun sewu iki agak rada dhuwur sithik ya pengetahuane ya. Dulu ada negara kanan, negara kiri. Negara kanan itu kapitalis, negara kiri itu sosialis dan komunis. Nek negara kanan kuwi kaya Amerika, Eropa Barat. Pedomane ngene le, kowe bebas arep ngopo wae, bebas ngomong apa wae, ning golek pangan dhewe-dhewe. Iku negara kanan. Nek negara kiri, komunis, sosialis, kowe tak kei omah, tak kei kendaraan, listrik, banyu tak beresi, ning kamu meneng, rasa bantah. Nah, ning Indonesia digabung. Kamu meneng ya le, aja ujaran kebencian ya, mangane golek dhewe-dhewe kono. Loh, oke. Mudah-mudahan malam hari ini Merti Dusun ini memberi pelajaran kepada kita semua bahwa Anda yang menentukan masa depan. Aku njaluk dolanan wae saiki. Pak Nevi, ingatkan anak-anakmu bahwa Anda harus belajar nih. Belajar ke Pak Dukuh, belajar ke Pak Camat, belajar ke Pak Lurah. Belajar kepada mbah-mbah, belajar kepada Jawa. Jawa, Jogja terutama Pak ya. Jogja itu dukunnya Indonesia. Nek ora ana ngarsa dalem songo, nek ora ana Keraton Yojo, ora dadi Indonesia Raya. 2 tahun semua pembiayaan Republik Indonesia ditraktir oleh Keraton Jogja. Saiki ranyak doan. Ora kelingan kue biyen tak susoni, kue biyen tak uru-uru, ya ora? Kue biyen tak gendong, tak rumat, tak ramut, saiki neranyak kue ya. Suatu hari nek neranyaki banget-banget, Jogja terpaksa menjadi negara sendiri. Ngono kira-kira. Ning yo ora rasa-rasa. Ora, aku ora provokasi, aku iming ngelekke, ojo banget-banget lemu adigang, adigung, adiguna. Wonge ngarani pengajian wis dituruti wae iki pengajian. Ya. Nek ditolak pengajiane kene ngomong iki sinau bareng kok gitu ya. Saiki nek upama pengajian tenan wis ana wong grundel kaya ngono njur jawabe piye? Angkat tangan. Ada yang jawab? Ya? Ganti suasana, satu, oke, enggak apa-apa, apa saja. Ibu, Bapak, ya? Ya?
inovasi, ijtihad, pembaruan, tajdid. Ganti suasana, variasi ya berarti ya. Terus tajdid. Satu lagi. Selingan. Lah terus sing inti sing di kok selingan iki. Ya. Berdakwah bisa berbagai macam cara. Oke. Gini, saya mengerespon jawaban sampean dari pertanyaan tadi. Sing kudu dieling-eling wong urip kudu ngerti oyote, kudu ngerti woe. Nek kowe ngerti woe, ora ngerti wite, ora ngerti oyote, mesti kowe kerengan. Nek kowe ngerti jawabane, ora ngerti pertanyaane, mesti debat. Ya ora? Dadi ngene. Apa wae jawabanku, apa wae jawabanmu, kuwi sifatnya kalau di Quran namanya dhonni. Kuwi meng pendapatmu, dugaanmu, penemumu, lemu ngarani. Jadi itu bisa benar, bisa salah. Ora sah kerengan mung podo-podo dhonni. Kalau lawannya dhonni itu yang persangkaan, pikiran kita tok, belum tentu benar. Ya, jadi apapun jawaban saya yang saya omongkan tadi belum tentu benar. Kalau mau cari yang benar-benar, sing tenanan le bener kuwi namanya qot'i. Qot'i kuwi nek cara komputer default. Kalau jawaban yang tadi, saya tadi custom. Nek cara wayang, nek qot'i kuwi pakem. Nek sijine pakem apa? Carangan. Jadi isine omongane ustadz sapa wae, ulama sapa wae kuwi dhonni kabeh. Rasa kerengan. Gue ras setuju, gak ras setuju. Maka harus tahu qot'inya. Jadi misalnya ini, iki mau ini, nek Jawa Pak Dukuh, ngelmu kuwi kelakone kanthi laku ya. Tadi Mas Jiji tanya, lho piye karepmu apa mau sopan santun mau? Tata krama. Maksudnya tata krama piye? Unggah-ungguh. Maksudnya unggah-ungguh piye? Etika, mubeng-mubeng toh. Itu harus diterjemahkan. Kowe nek ning Filipina, ning Kamboja, ning Thailand, ning negara-negara liyane, kowe ora iso nemokke takir, ora iso nemokke suru, ora iso nemokke pincuk, ora iso nemokke sudi. Kuwi ming igue wong Jawa godhong gedang iso dadekke macem-macem. Bahkan tempe iso dibungkus nganggo godhong jati, gimana? Ah, itu namanya dhonni, itu namanya kreativitas. Nah, subosita ki piye? Unggah-ungguh ki piye? Kudu kok terjemahke dengan dhon, dengan kreativitasmu atau persangkaanmu. Tadi kan nggak bisa jawab. Pemerintah ngomong persatuan kesatuan. Ning piye karepe? Wong kowe sing marake congkrah kok. Gotong royong, ora iso gotong royong wong rakyate ora ikhlas kok. Mergo disikapi tidak adil kok gotong royong. Nek pancen adil pemerintahnya, rakyatnya mesti gotong royong. Gotong royong itu akibat bukan sebab. Jadi ora iso kon gotong royong. Kowe gawe ya urip bebrayan sing apik, sing adil, wonge mesti gotong royong dhewe. Jadi ada sebab, ada akibat. Kalau dalam fikih namanya yaduru ala illatihi. Kabeh ki ana oyote, ana asal usule, ana alasane, ana sebabe, ana pertanyaannya lagi ana jawabane. Itu ya. Itu yang pertama harus diingat. Jadi ngomong apa wae kowe kudu ngerti. Misalnya ngene, ana ustaz ngomong weweh kuwi syirik, weweh ngerti? Ater-ateran kuwi bid'ah. Ya le ngarani kuwi dudu qot'i, kuwi dhonni. Dadi kowe entuk ngarani liyane padha-padha dhonnine. Karena tidak ada qot'inya dalam Al-Qur'an. Ya, itu jadi kowe entuk nafsirke kuwi entuk, kuwi syirik apa kowe nafsirke kuwi ora syirik. Monggo, ora apa-apa, rasa kerengan. Sing syirik rasa ater-ater, sing ora syirik ater-ater. Tinggal pilih masing-masing. Nomor loro. Dari jam 9, jam 8 bahkan tadi, nganti meh jam 12 saiki, yang kita lakukan bersama tadi itu sing kira-kira dosa sing ndi? Sing kira-kira Gusti Allah ora seneng sing ndi?
Sing ndi, Mas? Sing kira-kira Gusti Allah ra seneng iki mau, ana ki mau. Apa kira-kira, Mas? Ora ana. Ora ana ora gelem mikir. Ora mudeng. Kan urip kudu disenengi Gusti Allah, nek Gusti Allah ra seneng lak cilok awake dhewe. Dadi dari pengajian dari jam 8 tadi sing kira-kira Allah marah ke kita tuh yang mana? Apa doa kayak mau? Diucapkan tadi itu menyedihkanmu atau menggembirakanmu? Menggembirakan. Jadi masalahnya bukan apa sing kok omongke, manfaat ora dienggo wong liya kan gitu. Nah wong liya mau seneng apa sedih? Seneng. Senengnya seneng elek apa seneng apik? Itu kedua. Jadi wong Islam ki dudu sing sregep salat. Wong Islam kuwi sing kelakuane apik dan dengan dia sregep salat kelakuane dadi luwih apik. Ning parameternya pedomane pada kelakuannya tidak pada salate, ngerti ora? Dadi nek nilai warung penak ora penak ki ora ning pawone tapi ning suguhane, ngerti ora? Salat kuwi mung kompore, wajane, lengone, gitu loh, itu salat. Suguhane ning panganan ning warunge kuwi kelakuanmu piye, manfaat apa ora nyenengke wong apa ora. Nah saiki iki kewalik, saiki iki sing didelok Islam kuwi pawone sing penting. Wajane merek NU, sutile Muhammadiyah, kompore MTA, ya toh, terus kebule HTI, terus kayu bakare FPI, sak piturute. Dapur ra penting, pawon ra penting. Ana to apa ana warung nyuguhi pawon? Hasil pawon itu yang penting. Jadi sholatmu ki urusanmu karo Gusti Allah. Aku ora duwe hak ngongkon kowe apa nglarang kowe. Kuwi urusanmu karo Gusti Allah. Mosok kowe ora salat ki dhewe kuwi. Lha mula matur nuwun karo Gusti Allah kok kowe ora salat. Kuwi urusanmu karo Gusti Allah. Aku ora duwe hak nang kowe. Bahkan aku nang anakku ora duwe hak untuk menyuruh salat. Harap dimengerti. Tapi kalau anakku saya suruh menghormati saya punya hak karena saya orang tuanya, saya yang mengurusi dia. Tapi kalau sholat itu haknya Allah. Jadi saya tidak punya hak untuk mengurusi sholat anak saya. Hanya bisa menganjurkan, merangsang, nuntun. Ning dudu hak kita. Apalagi menilai kowe kok elek, kowe kok ngene loh. Aku ora tau ngekeki mangan kowe, ora tau ngekeki apa-apa, ora tau apik karo kowe, kok aku nyalah-nyalahke kowe. Wong Islam saiki senengane memberi rapot pada temannya sendiri. Kaya murid sing bagi-bagi rapot di antara mereka. Padahal rapot kudune sing gawe sapa? Gurune. Itu ketiga. Terakhir, sampean kan tahu di Quran banyak sekali peringatan Allah. Afala ta'qilun. Afala tatafakkarun. Kok kowe ora mikir? Kok kowe ora nggo akal? Kok kowe ora nggo nalar? Kan gitu. Ini tadi latihan nalar ora? Latihan berpikir enggak? Dia kuwi pengajian. Aku maca ayat piye wae, aku maca hadis apa wae, nek kowe ora gelem mikir, ora gelem nalar, kuwi padha karo aku ngaji ngarepe ambok Quran tok sing tak pengajianke ning nek wedhus tetep ora ana gunane. Mulane pengajian harus ada muatan di mana kita belajar berpikir. Mulane jenenge sinau bareng. Itu loh. Jelas ya Ibu Pak sekalian ya?